situasinya tenang, nyaman, bahkan sampai jamaah padat luar biasa. Niki berarti mriko mentok terus ngiri nopo? Kanan kiri ada orang. Mriko sanding panggung, kiri panggung juga ada orang, masya Allah, luar biasa. Jalan raya juga full. Wah, wong Surabaya nek karo ngaji jan top tenan ya. Pancen ben pengajian ngene iki apa mek penasaran karo wong bagus tok. Tapi sing paling penting sakderenge ngaos, panjenengan sedaya niku kudu nata niate. Mbuh kuwi sing Banser, mbuh kuwi sing Satpol PP, mbuh kuwi sing Pemuda Pancasila, mbuh kuwi jamaah sing lingguh, sing latar belakange apa ae. Mbuh sing garangan, orang garangan, tatanen niate panjenengan. Mungkin ana kalane aku kok gen diceluk Guse. Aku kok tak ngowacung, biasane Guse iki nyeluki rondo. Padahal ning omah bojone urip rokokan. Endi iki rondo ngowacung ae, gene entuk dhuwit 1 juta. Lah, iki repot. Pun aja duwe niat renorno, diniati ngaji, diniati golek ridhone Gusti Allah, diniati nglakoni perintah Gusti Allah. Karena apa? Ketika suatu amal soleh atau kegiatan-kegiatan yang baik, kemudian niati panjenengan kok nggih sae, ini akan berbuah hasil atau hikmah atau bahkan rahmatnya Allah yang luar biasa. Sejalan dengan apa yang didhawuhkan oleh Rasulullah, mangkanat al-akhiratu hammahu. Orang itu kalau memiliki niat akhirat dalam tujuan hidupnya, jenengan mlaku sak mlaku duwe niat akhirat, takmir mriki, gawe kegiatan ngeten iki memiliki niat akhirat, memperingati kelahiran Rasulullah. Mantun niku masyarakat, lingkungan, organisasi sembarang kalir duwe niat akhirat. Ayo sesekali ae dhewe ngurusi pengajian. Ayo ae dhewe ngamane pengajian. Ayo ae dhewe hadir ning pengajian. Toko ditutup luweh awal, dodolan tutup luweh awal, bahkan libur, kadang mak-mak sampai libur ket isuk krana ngapling. Kadang enek sing ra ngapling ngendih gene kancane. Lah, iya teko wonge, kudunge biayane coklat. Lah. Tapi kok uang kuwi mang niate saestu. Wis, aku iki mang tutup toko, aku pengen ngaji, aku pengen meringati Maulid. Mumpung iki ning Masjid Jenderal Sudirman ana pengaosan. Wis alhamdulillah, kabeh semangat. Royong gotong royong kabeh semangat. Apa hasilnya ketika niatnya niat akhirat? Poin yang pertama, hikmah yang akan panjenengan dapatkan, rahmat dari Allah yang akan panjenengan dapatkan. Sing pertama nopo? Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Allah Subhanahu wa taala bakal maringi sugih ning panjenengan, letake niku ning jero ati. Ja'alallahu hinahu fi qalbi. Allah akan menjadikan kekayaan di dalam hati panjenengan. Ketarane wong liya nyawange ngeten, gek ngono kae lho nyapo. Kok linggo ning aspal kaya ngono. Oleh apa? Gek ngono kae lho nyapo, nyawang layar ngono kae, nyawang wong ngomong ngono kae. Gek ngono kae lho oleh apa? Sholawatan ngono kae harus nyapo. Ngaji ngrungokne ngono nyapo. Orang lain melihat kita kayak aneh. Tapi kita yang memiliki tujuan akhirat, tiba-tiba hati kita itu tentrem. Walaupun kadang saiki ora patek enek duwite, tapi ki ayem. Dunya kaya nek dhewe, mlaku tatak, pede. Sesuk isuk jam 7 wayahe ngangsur bang, dilalah ya watak e. Wis njaluk ngapura ngono tok paling. Nek ra ono ndonga, tapi ya muga-muga sing diutang barokah ngaji niki ndang lunas. Lah niku poin pertama istimewane nek wong niku wau ning tujuan uripe kuwi duwe niat akhirat. Padang, tatak tenan, aman tenan. Fadilah yang nomor 2, rahmat dari Allah yang nomor 2 apa? Wa jama'alahu samlahu. Makanya banyak sekali orang itu ketika sudah ngaji niatnya benar, tujuannya benar. Dirungokno tenanan, diikuti tenanan, wae solawat, wae dikir. Niate yo bener tenan. Bahkan roh HP ceblok iki ya ora dijikuk, apa dijikuk ya dipasrahne panitia. Diumumne. Bahkan niate saestu. Napa poine? Wa jama'alahu samlahu. Urusan-urusannya akan diberesi oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane kadang ya unik. Kadang kan enek to. Kula niku nate panggih jamaah, ya Allah Gus, kula niku nate
hak ngaji kalih jenengan. Kula niku pirang-pirang tahun ra duwe anak. Dilalah ket awal sampai mahal kiami banyu panggah kula buka terus kula ombe. Poh, bengi bojo kula dadi gang seminggu no periksane dadi wisan anak. Iya, bojone langsung gereng-gereng ngeng dadi. Ana wong duwe lara lho saestu, tiyang Nganjuk nderek rutinan teng griya kula. Niku mboten ngapusi kula. Nanti kula tangkleti nek mboten klentu piyambake. Riyen niku nek ngaji diinpus. Dadi ngaji iki nggawa oksigen. Nggawa oksigen. Dadi mungkin nek wis ra kuat mlebu ning mobil oksigen. Dadi satgas kadang malah junjung. Lah sakniki iso wehat, malah manggene nek ngaji teng griya kula niku ning prapatan ibu-ibu niku. Lho penyakitnya akhirnya waras, tapi niate niku ya bener, beres. Enek sing niate mangkat ngaji tapi engko karo makelaran. Karo arep ngapusi wong golek mangsa, nek ra ngono enek sing golek rondo barang. Lah iki mesti enek golek rondo iki. Karo lirak-lirik jawel kancane. Oke lumayan pancen jamaah ST kok ngono lah. Biar nurun guse ngono, bagus bening. Nah. Kok niate ora beres ya malah repot. Lah barang niku wau niate beres, wa jamaah lahu samlahu. Penyakit niku lho, urusane niku wau duwe kepentingan napa, duwe kebutuhan napa diberesi karo Gusti Allah. Penyakite moro-moro waras. Tiang ini mauane sesek sembarang kalir nggih. Niki mugi-mugi nek enek sing duwe masalah ndang beres. Fadilah sing nomor 3, uang nek wis hadir ning panggenan sing sae, niate ya sae. Iki ngeri banget iki, jalur langit iki. Wa atat hudunya wa hiya rahimatun. Dunya iki marani jenengan karo ngemis. Nek dina niki kan jenengan sik rada ngemis karo donya. Nggih to? Duber terus. Donya nih melayu. Lah insyaallah kok jenengan iki wau tata, donya nguber panjenengan. Wah, jenengan arek nampung tok. Dadi iki mulai usum mudan to, sesuk trocohi dhuwit kricik, krotok. Lah, aja mek amin ya nyambut gawe barang. Ndelok ning dhuwur pager omahe sapa iki? Iki lho. Lah iya, alhamdulillah. Mila ya Allah kula ningali semangate tiyang Penjaringan Sari niki luar biasa. Surabaya niki luar biasa. Ya Allah. Bahkan kula langsung kemutan. Kok enek wong semangat ngeten niki. Niki sae sanget semangat memperingati Maulid. Wong iki mang lingguh bareng-bareng duduk sama rata, gayeng ngeten iki sampai ra ketara iki sing duwe dhuwit ora duwe dhuwit ra ketara ya. Kan ra ketara kabeh ngono iki sing apik karo ora iki ra ketara. Iki sing sregep ning Masjid Jenderal Sudirman apa ora ra ketara, tapi didelok semangate panjenengan luar biasa. Lah kula pengen maosaken panjenengan wonten beberapa cerita wonten kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Juz kalih niku dipun dawuhaken kalian Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir niku dipun critakaken. Anna iblisa rona arba'a ronatin. Jadi iblis niku tahu nangis kejret. Jan basa Jawa tapi paham ta iki? Wong Surabaya. Jadi iblis kuwi tahu nangis kejret, nangisnya ping 4. Nangis kejret ngerti kejret. Nek Surabaya bahasane kejret apa? Kejer. Misek-misek. Misek-misek kejer. Wah, pemuda Pancasila. Lah golekno tripod lho, tanganmu keju engko video terus ngono. Lagi video harus digocek ngene lho. Ki wis dipijet warung. Biasane mak-mak saking demene roh aku ngene lho, dipu video ngene tapi urung dipijet. Dadi teko ngomah digoleki ra enek nesu arep bojone. Kuwi akeh kejadian ngono kuwi. Akhire mara muring-muring ning mahku neh. Dadi mau video ngene iki, tibakno menune panggah lho ngene iki. Gambare ngene iki. Dadi urung kamera. Ya. Kula nyuwun tulung niku sing wis video-video ndang dipijet daripada gelo kok. Dicek neh, sanake memorine bek barang. Wah langsung dicek kabeh lho. Nah. Dadi wonten kitab Al-Bidayah wan Nihayah. Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir beliau niki wau nyritakaken anna iblisa rona arba'a ronatin. Iblis niku nate nangis kejer. Nangis kejret ping 4. Misek-misek nangise. Nangis misek-misek iki mang sing pertama krana apa? Hina lu'ina. Karena iblis dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi iblis niku Masya Allah.
biyen kuwi manggene ning surga. Bahkan posisinya itu lebih istimewa daripada malaikat. Kelasnya ngimami malaikat. Julukane iblis kan biyen Azazil. Iblis ini ngarepe malaikat biyen cara posisi. Lah suatu ketika waktu Allah menciptakan Mbah Nabi Adam, seluruh makhluk yang ada di surga niki wau kon sujud ning Nabi Adam. Iblis ora trima. Iblis iki ora trima. Lho, sinten iki? Kok iso aku kon sujud ning kene? Lah wong aku manggen ning kene iki wis suwi kok. Sopo iki Adam iki? Bahkan iblis mengatakan ana khairun minhu, aku ki luwih apik daripada Adam. Bocah anyar rek, ngrasa luwih top. Ana khairun minhu. Khalaqtani minnar, aku iki lho bakalan aku iki diciptakne saka geni. Wa khalaqtahu min tinin. Gek kuwi lho Adam iki mek gur saka lemah lempung, koyake dhewe kan kok lemah lempung. Kaya awake dhewe kok lemah lempung, kaya aku iki mek bakale lemah. Jenengan sing kaku-kaku ngene paling kok lemah uruk. Nek sing dijak petung wangel paling kok lemah sengketa paling. Nek enek-enek sing baulet kok lemah kubur paling. Kira-kira lho ya, kira-kira. Lah, iblis iki wayah kon sujud karo Mbah Nabi Adam. Kabeh penduduk surga, perintah Gusti Allah. Ayo sujud. Iki makhlukku iki, Adam jenenge. Kudu Idam lho ya, Adam. Ora gelem. Iblis ora gelem. Ana khairun minhu. Khalaqtani minnar wa khalaqtahu min tinin. Aku iba kali saka geni iki mek gur bakal saka lempung lho, lemah lho. Lah kok aku kon sujud karo bocah kaya ngene. Akhire krana ora manut karo perintah Gusti Allah, ya kuwi iblis langsung dilaknat karo Gusti Allah. Nangis kejret. Nangis kejer, pegel banget iblis. Pegel. Lah nangis rong mari. Mari kuwi nangis nomor loro neh. Wis nangis wis mari, nangis mari ki nangis nomor loro neh. Nangis nomor loro krana apa? Wahina uhbita. Krana iblis niki wau diusir saka surga, ditokne saka surga krana rumangsa niku wau. Akhire iblis frustasi. Wong aku iki menungso ning kene ae, aku iki makhluk ning kene paling suwi. Ngibadahe iblis niku pinten 120.000 taun. Ndae dhewe lho kadang mara ning masjid cek pirang dina ngono lho. Wah, cetuk uang ngono wis ngene. Asalamualaikum. Alhamdulillah. Khair. Ahlan wa sahlan. Labbaik Allahumma labbaik. Kaya arep umroh ae. Nyawang wong kadang cilik. Subuhan pisan iki lho metu ngono nyawang wong ngono, nyawang wong jogging ngono lho klambine ngapret ngono. Astagfirullahaladzim. Tapi bareng ngene mripate. Astagfirullahaladzim. Ya iya Allah kula niku wau maksiatul ain. Kula niku mripat kula ningali sing mboten-mboten. Tibakno ning HP malah nglumpuk. Fotone tanggane sing rondo-rondo kuwi. Lah jadi dilaknati iblis sing nangis iblis sing nomor loro krana ditokne kok surga. Lah iblis geger ra trimo aku ngibadah 120.000 tahun. Lah kok aku ki kok iso ditokne kok surga lho. Cara makhluk sing paling pantes ya aku. Ning atine iblis ngono kuwi. Lah akhire karo Gusti Allah diguwak. Rumangsa masalahe. Makanya panjenengan niki wau gen ora kaya iblis. Poin yang pertama, iblis nalikane dilaknat memang rumangsa luwih apik to daripada Mbah Nabi Adam. Aja rumangsa luwih apik daripada wong liya. Aja rumangsa. Lho kaya Gus Idam ini kan ning dampar ngene iki yo mek pas wayah ngaji ngene iki. Nek wayah ning ngesor yo kancamu cakro. Ane padha ae, yo ora? Aku iki diseragami pemuda Pancasila yo melok grupmu, seragami Banser yo melok grupmu. Satpol PP pokok ra kudungan aku. Lah iki kudungan iki. Mel seragam Satpol PP ya padha ae. Kan ngono nggih to. Padha menungsone ya ndilalah jatahe siji ngono lho. Jatahe siji ndilalah nasibe ya rada siji titik ngono lho. Ora-ora lah iki wis lekas kaya iblis ngene iki. Ngrasa luwih apik lah. Mulakno poin sing pertama belajar krana wimang saka kisahe iblis dilaknat iki mang. Aja pernah ngrasa luwih apik daripada wong liya. Nomor loro napa? Iblis ditokne niku wau.
Iblis merasa ibadahnya paling lama, paling super 120.000 tahun. Nah, ide mulakno ya aja merasa sok soleh, merasa paling cedek karo Gusti Allah. Merasa paling top, akhirnya nyawang wong ngono cilik ngono. Ben simpangan karo wong poh iki neraka iki. Iki neraka iki. Poh neraka. Kabeh wong kaya neraka. Mboten pareng. Akhirnya krana nangis ping pindho iki mang, krana dilaknat bar kuwi diusir. Kok surga iki mang, iblis iki mang dendam. Ra trimo jikane iblis. Ya iki yo nyun sewu iblis aku yo mek nyritakne ning umat Kanjeng Nabi aja nesu. Klungu marai ketok iyan bengi iki. Diceritakne ngene jenenge ngaji yo engko aja gelo. Lah iya maksude engko enek iblis sing gelo sanuke. Aman to iki? Ora enek to iblis nggih seragam ora enek ya? Oh ya wis lah iya ya dipastekne ngono lho Pak. Engko wedi ku enek moro-moro bualang ae. Kene bolok iblis ngono ya repot. Ngelu ae dhewe. Lah krana kejadian loro iki mang langsung iblis. Pokoknya aku krana diusir mudhuk ning surga, akhirnya duwe mudhuk ning donya. Akhirnya iblis duwe program. Programnya apa? Piye carane wong-wong kuwi mang digodha, ora nyembah Gusti Allah. Piye wong-wong iki mang diprovokasi. Tapi provokasi ke zamane iblis wis enek. Piye wong-wong imang diprovokasi gen nyembah geni berhala dan sebagainya dan akhirnya terjadi kabeh wong ya semono kuwi uwit berhala geni sembarang kalir kuwi mang wis enek sing ra duwe Tuhan barang iblis seneng keplok-keplok. Lah iki mangan nangis jek ping pindho to. Nangis sing nomor 3 krana napa? Wahina wulida sallallahu alaihi wasallam. Wahina ulida sallallahu alaihi wasallam. Nangise iblis sing nomor 3 programe iblis iki mang rusak krana turune Kanjeng Nabi, lahire Kanjeng Nabi. Programe rusak. Waduh, lah wong Kanjeng Nabi niku minadzulumati lan nur. Sing gawa saka zaman jahiliyah sing peteng dedet sing wong-wong kuwi ora ngerti apa-apa malih wong-wong iki mang iso ngerti Gusti Allah. Gawa ning zaman sing bener tenan. Kaya sak mangkin iki wau padang jinglan kaya sak mangkin iki. Lah mila iblis tambah nesu, tambah gelo. Terus pelajaran untuk kita semua apa? Ya niki alhamdulillah. Ning penjaringan sari niki wau masya Allah tidak ada manusia yang seperti iblis. Semuanya suka dengan kelahiran Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kabeh bunga, masyarakatnya bunga, masya Allah guyu kabeh bunga kabeh. Bahkan enek sing urun apa, urun sarung BHS, urun kembang api, urun jajan, urun apa, dana, anggaran, wis sembarang kalir. Bahkan nenek sing nomen urun maido. Tukang maido wong itu kok. Nah, kudunge apa? Nah, sing muni iki lho ireng lho jerene. Aku ora melok-melok cacah iki lho saning panggung iki lho ngajani aku. Lah mulakno jenengan gen ora kaya iblis dalam momentum Maulid bahagialah. Bahagialah dan seseorang yang ketika mampu berbahagia, berusaha bahagia pada momentum Maulid atau kelahiran Rasulullah niki pancen wong-wong sing lakoni perintah Gusti Allah. Mulakno wonten surat Yunus Allah Subhanahu wa taala kan dawaken kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Katakanlah dengan anugerah Allah, rahmat Allah yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fa bidzalika falyafrahu. Bunga seneng. Yes kaya bengi niki lho. Jenengan bunga seneng solawatan enek sing tuwangane ngene ambek lekeke suwek. Wis seneng lali utange, lali masalahe, lali jibeke sembarang kalir. Bunga, bahagialah atas kelahiran Rasulullah. Bahkan bahagia saja, apa neh kok tambahin jenengan melok nyengkulung, melok support kuwi mang. Niki luar biasa fadilahe. Bahkan dulu ada beberapa cerita yang sering disampaikan oleh tokoh-tokoh kita. Cerita hikmah. Biyen enek wong jenenge Abu Lahab iki greget nih. Kuwi jek dulur karo Kanjeng Nabi. Cara jek urip saiki goleki aja tosi. Wah, ayu nek muni kaya wani-wani yo ae. Abu Lahab jan bongol.
Bongeli ngerti, kemlete, basane Surabaya apa? Songong. Sak bojone ya nganyel nih. Nek cara bahasane Blitar iki bojone tukang ngebrek. Ngebrek iya apa ya? Ngrasani tukang maido, wis ngono lho. Ember nyocot. Lah kuwi lho cocok. Enek sing ngajani aku nyocot. Bojone Abu Lahab tukang nyocot. Padha kuwi. Jek urip ngono loro karo tak keplaki kabeh. Tenan simpangan ning dalan ning tol tak ndek tenan kok. Piting koweplekne pewendem ning Suramadu ngono. Dah. Abu Lahab kuwi kemlete wonge. Dadi Kanjeng Nabi dakwah ning masjid ngono ya, dilokne. Omong apa kae Muhammad e. Halah wong sakmono mbiyane dihapusi karo Muhammad. Bojone Kanjeng Nabi mulih besangiri, duri, sawebari. Cara saiki paku lah. Nganyel nih bojone. Engko karo tuku janganan ngono bojone ngrasani, "Oh, Muhammad ngene. Bahkan sampai matine memang kafir. Mulane dinas ning Al-Qur'an tabbat yada ning surat Al-Lahab lho. Ora patek kok waca salatmu panggah mekul ikhlas karo An-Nas kuwi kok. Kowe njajal al-kafirun pisan ya mbulet entuk tramari-mari kok. Dah. Tabbat yada Abi Lahab wa tab ma agna anhu malu wa ma kasab sayasla narum datallahi wa imra'atu hammalatal hatab fi jidha hablum mim masad. Wa imra'atu memang lho. Lah wis sak bojo-bojone dinas ning Al-Qur'an kuwi. Mulakno aja dadi wong angel. Nek jenengan dadi wong angel, engko malah ngenas uripmu pisan nek juz 31 budrek. Lah wong 30 ora diwaca. 30 kan ora patek kok waca, sing kok waca mah Yasin, iya ta? Heeh. Maca tabarok, maca waqiah paling nek pas ora duwe dhuwit kok jenengan. Lah, mulakno sing mrene. Lah niki dinas welek wis uripe ra karu-karuan, tukang maido Kanjeng Nabi ngelek-ngelek Kanjeng Nabi kuwi gek dulur pisan. Paman pernae. Lah suatu ketika sak sampune sedone Abu Lahab ngimpeni. Ponakane diimpeni, tuakone arep ponakane Abu Lahab bidu-bidu. Bengep wajahe. Kaya wong ra kuat nyaur utang jek diantemi lesing ngono kae lho. Bengep benjut takone arep ponakane. Nyawa Pakde, kok iso malah cakruk ning kene. Beh, aku diajar karo malaikat. Ben dina diantemi karo malaikat. Lah kok iso to Pakde? Nganu. Krana jerene aku ra iman karo nabimu karo Muhammad kuwi ra iman aku. Wah ngene ya Pakde ya. Tapi nganu le, aku ben dina Senin entuk keringanan siksa kubur. Lah kok iso to Pakde? Kok ra Minggu? Kok libure Senin ini nyapa malaikat? Krono ngene ceritane le. Senin biyen ya pas lahir Muhammad kuwi aku didodok karo budakku jenenge Suwaibah. Dadi Abu Lahab duwe budak jenenge Suwaibah. Dodok Abu Lahab, ponakanmu lahir. Ganteng anake Aminah. Bagus. Beh kaya aku ora enek seprapate Kanjeng Nabi, ganteng tenan Kanjeng Nabi. Njan nyawang aku wis rada ngiler kok. Umpamane ya to. Cacah iki ra trimo ae. Lah iya. Akhire dikono nih, ponakanmu lahir. Bagus, jenenge sapa? Muhammad lho. Wah, ganteng banget. Wah, dinceng langsung. Wah, wis ngene Suwaibah, kowe saiki tak merdekakne. Abu Lahab sedekah. Dimerdekakne budake iki, Mang. Merdekakne budake biyen iki ngalang-alangi tuku mobil. Ngalang-alangi tuku ribon. Terus apa wi jenenge? Lampune bilet. Digawe cumi-cumi ngono kae. Kuwi kalah. Merdekakne. Mari kuwi jek bengok-bengok ning pasar PGS kono. Pak bayari kabeh. Bayari kabeh karo Abu Lahab. Ora kok kira PGS tenan. Sesuk ning PGS goleki nek jenenge Abu Lahab engko malah repot. Lah mari kuwi langsung bayari kabeh sedekah. Marem Abu Lahab ponakanku lahir. Lah krana kuwi lho Le, aku tahu seneng, aku tahu sedekah, aku mendina Senin entuk keringanan siksa kubur. Mila kula yakin niki sing nyengkuyung, niki sing melok ngetokne biaya. Kula yakin sedaya ingkang hadir niki slamet saka siksa kubur. Abu Lahab sing non kuwi Mang, mari kuwi sing kaya ngono polane tau bungah ning kelahirane Kanjeng Nabi, slamet ka siksa kubur walaupun mek sedina. Iki Mang dinane apa? Jumat, berarti diantemi iki Mang Cae. Memet iki Mang ketoke. Tulungono nek kowe cinta karo dheke tulungono. WA-nen jajal. WA-nen iki Mang diajar Cae. Heeh. Icul. Wo iki nggih seragam iki.
Nek sing muni icul jarene. Dan nggih alhamdulillah. Mila uang kuwi nek melok nyengkuyung, melok bunga kelahirane Kanjeng Nabi ora iman. Wis ditokne kabeh. Mila enten dawuh wonten kitab Nikmatul Kubra niku dipun dawuhaken wonten dawuhipun sahabat Abu Bakar. Sahabat Abu Bakar niku dawuh, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Sapa wonge sing sedekah sak dirham untuk pembacaan maulid. Ada pembacaan maulid, enek solawatan, bodhibai Yasim Tudura sembarang kalir kuwi mang, wong kuwi mang melok urun. Sedekah sak dirham. Sak dirham iki kurang luwih paling 2,7 gram paling. Kuwi cara dhuwit sembuh pira engko hitungan dhewe, mbul 59 apa 60.000 apa pira. Wis gelem sedekah sakmono ae peringatan maulid. Dawuh sahabat Abu Bakar, kana rafiqi fil jannah. Wong kuwi mang bakale karo sahabat Abu Bakar ngancani ning surgane Allah Subhanahu wa taala. Mila kula ya yakin insyaallah sedaya sing nyengkuyung niki ora bakal rugi, insyaallah dadi ahli surga kabeh. Amin Allahumma amin. Mulakno nek maulid kuwi aja mek gur bengak-bengok tok aroma itu. Kadang mbok-mbok iki malah atraksi. Kon ge sego anake sekolah ngono malah lawe biasa. Pangga masak, TP ki mang masak, TK masak, SD masak. Kadang kan ijol-ijolan ning sekolahan ya. Ning sekolahan kadang kan ijol-ijolan wis iki lawuh terong engko ijolno kancamu sing Kentucky. Nek iso peringatan Maulid sing enak wis wayah masak kan niatono. Meringati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man adduma maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sapa wong sing ngegungne dina kelahirane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bakal entuk syafaate Kanjeng Nabi besok ning dina kiamat. Jenengan bakal slamet kabeh. Bahkan ulama tasawuf Imam Junaidi Al-Baghdadi beliau mengatakan, "Gus, nek umpamane koyo jenengan iki lho, umpamane enek ning antarane dhewe, kaya kula umpamane. Dilalah pas ra melok urunan, ya ora melok asok duit. Tenaga ya ora. Tenaga ya ora, duit ya ora. Mek teko tok niku pripun, Gus? Man hadara Maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sapa wonge sing hadir dalam peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa aduma qadrahu, dan dia ikut mengagungkan Maulid tersebut, jadi melok mengagungkan, wis wae selawatan ya semangat, mahal qiyam iki mang ya khusuk tenan, ngaji ya dirungokne tenanan, ngegungne tenan. Di dalam hatinya ditanamkan rasa cinta, rasa mahabbah terhadap Rasulullah. Apa yang akan dia peroleh? Kata Imam Junaidi Al-Baghdadi, faqad faza bil iman. Orang tersebut akan mendapatkan kebahagiaan dengan penuh keimanan. Wong kuwi mang bahagia dengan penuh keimanan. Atine ayem. Mulakno rata-rata ning kampung-kampung ngeten iki. Nek peringatan Maulid niku wong-wonge mulih nek seweneng kabeh to. Sijine ya kumpul tangga-tangga, maca selawat, mulih kan nggo berkat. Mruwenges kabeh. Lah niki salah satu berkahipun Maulid. Mugi-mugi sedaya jamaah Masjid Jenderal Sudirman niki mugi-mugi bahagia dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Lah nek ning kitab Duratun Nasihin niki nggih dijelasaken, faman ahabba ayyunala ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan ngapunten sakderenge. Orang itu kalau peringatan Maulid itu kan yang paling inti itu menanamkan rasa cinta, gitu. Ning Kanjeng Nabi. Lah uang ki nek wis cinta kan mesti pengen cetuk. Leres napa mboten? Uang ini nek cinta mesti pengen ketemu. Ya sekalian jenengan biyen karo calon bojomu ngono lho. Urung-urung wis diomongi jenenge tok wis cinta ngono. Wis mari ki pengen cetuk, pengen ketemu, pengen nyawang, pengen apa. Lah jenengan nek pancen wis cinta karo Kanjeng Nabi kan hawane pengen cetuk to. Masyaallah Kanjeng Nabi ki lho ning dindi diwacane selawat. Lho, hasil survei membuktikan manusia paling viral sedunia sapa? Iki Banser muni Gus Idam, pemuda Pancasila Gus Idam. Iki di Satpol PP ilang mang. Manusia terviral sedunia sapa? Kae ning pager kaya muni Gus Idam. Aduh.
Amsong, apa virale Idam iki? Paling mek ning TikTok, YouTube, Instagram. Iki malah enek Pak Saroni barang piye? Sak donya ora sak Indonesia. Siapa manusia terviral sedunia? Hasil survei membuktikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi padahal ora butuh WA, Facebook, IG, TikTok. Loh, tuman enek TikToke sahabat Abu Bakar. Viral nih Kanjeng Nabi. Tuman jenengan. Ono TikToke Sayyidina Ali. Ora enek. Tapi ketika 12 Rabiul Awal sak donya Pak, negara-negara ning Mesir, ning Diai, ning Turki, ning wis ning Arab, meringati Maulid Pak. Macane selawat lah. Macane selawat nyebut-nyebut Kanjeng Nabi nek akeh to, nggih mboten? Sak donya. Viral sak donya. Ziarah ning makame Kanjeng Nabi delok wong endi ae. Nek kok iso sing viral Gus Idam lho, Gus Idam paling sing marani ya mak-mak garangan ning Sorsengon kaya ngono, polane ya ngejak foto ambek boyokku legrek aku kadang. Aku kadang nek nesu ngono ya ngono. Hari ini tirakat, Bu, Pak, mboten enten foto aku ya ngono. Enggak mau, aku nggih teorine anakku. Anakku nek kesel dijak foto wong ya ngono, enggak mau, nanti marah. Wis aku nerokne anakku kuwi ae. Tibakne ya wong-wong wedi tibakne tak konone. Nanti kula marah lho Bu, aku ya ngono. Wong nggih Gus salaman mawon ya, aku ya ngono. Lah kesel kok kadang ning jeding metu kok jeding ning rest area cegat wong foto. Oh, mentolo takon mlebu jedinge wis. Budrek aku. Lah iya ora lanang ora wedok iki lho. Sarung rung dicincing apa rung didukne iki lho. Moro-moro saya nek HP video nih, Masya Allah. Aku jen gemes aku kadang mangan, wah mangan enak-enak nu moro-moro wong nambahi duduh nggih itu. Gus. Budrak aku. Tenan lho. Jenengan rasane dadi kula kesel tenan. Lho nek wayah ngaji ngene seneng, mulakno kula gampang lali wektu to nek wayah ngaji. Padahal panitia ngomong pun to Gus, jenengan pun rawuh sak jam mawon cukup. Krana kula niku seneng, cetuk jamaah iso weneng kula. Mulai demen dikai panggung ndek ngene iki demen. Kan iso cedhek karo jamaah. Ngaji niku mboten kesel. Aku sedina ping 5 kuat aku. Pokok wong ra foto kabeh lho ya. 5 aku kok ubengne kuat aku tenan. 5 kuwi kan cukup to pirang jam to nganu 12 to. Aide jam normal iki kan 12 jam to iki. Lah kuwi 5 aku ngatasi aku. Pindah masjid, pindah apa ngono ngatasi aku. Tapi ya kuwi wonge mari ngaji meneng cep. Aku mlebu mobil pindah neh. Teko ya meneng cep ngono. Lho sing keseli foto kuwi lho. Wah ya Allah, kuwi budaya foto ijan amsong tenan kuwi. Ngono kadang sik ra trimo, kenceng, miring. Mari kuwi dulure di video call. Kon ndongakne apa neh. Baru selfie diedit, raiku malah enek gincune. Wah, bodrek aku ngelu aku. Engko nek nesu jerene jahat. Alah. Akhirnya aku nemu ilmu malah kok anakku lho novel lho umur 3,5 tahun lho. Anakku kan wis jibek ngono. Cetuk uang ning Sorsengon ngono, "Sudah, Bu, sudah. Nanti adik marah lho ngono." Wong-wong kok wedi aku ngono. Akhirnya aku nerokne anakku. Dadi sanate kuwi mang kok anakku. Akhirnya tak terokne ngono Dik kapan kae. Jibur nggumun, "Gus niku jenengan dahar teng mriki." Ngono. Kene nerokne novel aku. Jadi wong salaman, "Gus foto nggih kula tebih lho daleme mriki. Mboten Bu, ngapunten ingkang kathah. Mengki kula nesu aku yo." Wis wong wedi, nggih pun cethuk pun marem. Akhire nek moto kadoan, gegerku dipoto, sirahku dipoto. Wis ngono kuwi. Lho mangan ning warung tuh. Dadi kula yo angel lho, Pak. Wong ra ngerti kan penak-penak dadi Gus Idam jane Gus Idam iki lara nyapa to. Ya kuwi lho salah satune foto kuwi lho. Aduh, boyok kaya amsong tenan kok. Wes iki mang malah ngomongne foto tekan ndi ya budrek aku. Dadi mila ya Allah, alhamdulillah berkah panjenengan sedaya niki saged meringati Maulid lah. Uang niku nek wis cinta kan mesti pengen cetuk, leres napa mboten? Dan ning Duratun Nasik ini dijelasne. Faman ahabba ayyunala ru'yatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Uang kuwi nek pengen cetuk panggih Kanjeng Nabi. Kuncine napa? Fal yuhibhu hubban syadida.
Wong kuwi mang kudu duwe rasa tresno sing tenanan. Cinta yang benar-benar cinta. Lah alamatul hub ning kitab niku wau dijelasne ning Diratun Nasihin. Alamatul hub niku sak liyane nglampahi sunah-sunah Kanjeng Nabi, nomor loro napa? Iktsarus sholah, akeh-akeh maca sholawat. Nah, jenengan maca sholawat yo aja mek gur nek majelisan tok ngeten iki ning omah, mbuh engko nariyah, mbuh sholawat Jibril, munjiat, tibil kulub. Apa neh? Sholawat kan akeh to. Ashil, busra, wis maca sholawat, istiqomah. Nyapa kok maca sholawat kuwi mang menjadi alamatul hub? Tandane tresno niku wau, li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qol man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. Wong kuwi nek tresno karo sesuatu mesti sering nyebut jenenge. Wong Penjaringan Sari, Surabaya, seneng karo Gus Ikdam, umpamane. Obah Didik nek ngomong nih to, ning bakul mlijo ngomong nih Gus Ikdam, bakul letek ngomong nih Gus Ikdam, Didik panggo ngomong Gus Ikdam, la iya, heeh Gus Ikdam. Ning pasar ngomong nih Gus Ikdam, nggih mboten? Lah jenengan nek ngaku seneng karo Kanjeng Nabi, sering maca sholawat. Nah, maca sholawat ini menjadi salah satu bukti cinta terhadap Rasulullah. Lah iki iso nyebabi jenengan sok panggih Kanjeng Nabi. Nek iso panggih Kanjeng Nabi otomatis ning surga. Wong alasane surga diciptakne ya krana Gusti Allah nyiptakne Kanjeng Nabi. Lah niku insyaallah selamat. Mulane akeh-akeh maca sholawat. Aja mek gur bengi majelis sholawat akbar bersama sapa? Bersama Badol, bersama sapa? Isuk hibah akbar. Tukang rasan-rasan wonge teko. Kudunge apa? Apa? Kuning. Heeh. Ketoke tukang rasan-rasan klambine lorek-lorek ketoke. Lah iya, alhamdulillah. Mila nggo gen tambah semangat, nggih nduduhne rasa cintane awake dhewe, nggih nandurne rasa mahabbahe awake dhewe dhateng Kanjeng Nabi bareng-bareng maca selawat nggih. Maca selawat Jibril bareng-bareng. Engko sadurunge ngajine diterusne neh. Terusne apa wis? Wong kuwi mang ora ngaji jek muka dimah. Jek cerita lho kuwi mang nyeritakne iblis kuwi mang kok jek anake dhewe. Menune jek kuwi. Yo jajal flash-e dimbakne yo. Gen meriah. Wis dilem-lem semangat rasa ngalem, rasa ecek-ecek. Wong mek ngempakne flash ngono ae. Niatono nyemarakne kelahirane Kanjeng Nabi. Flash-e dimbakne yo mek papat. Wong kene ra duwe HP opi to. Flash-e kiri-kiri, mak kiri nika, iki ning pager iki dimbakne flash-e. Heeh, flash HP-ne dimbakne yo, sing gelem ngempakne flash-e tak dongakne mlebu surga. Sugih, utange lunas, penyakite gogrok. Sing ning dalan-dalan, yo dimbakne kono. Dalan kabeh, pinggir dalan besar semuanya di depan ini tamu VIP. Yo flash-e dimbakne, bareng-bareng maca selawat Jibril nek ngubahne sing kompak, nganan sik ngiri ngono ya. Ah gen apik njajal di drone jamae apa akeh tenan iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Masyaallah. Sallallahu wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padang, pikirane padang. Alhamdulillah niki wau sakderenge ide sholawatan niki wis belajar. Belajar jangan sampai kita itu menjadi orang yang merasa lebih baik daripada yang lain kaya iblis.
ana khairun minhu kuwi mang, ngrasa aku luwih apik daripada wong liya. Terus nomor loro kuwi mang iblis aja sampai ngrasa paling ahli ibadah. Ketika sudah ditakdir mampu beribadah dengan baik, tebarkan kebaikan, warnailah orang yang belum baik, aja sampai nyawang sepele ngrendahne. Kok malah muni sepele-sepele ngono. Ya toh? Nomor 3 mang piye? Iblis nyapa mang? Mari kuwi iblis kan ning surga menghasut dan sebagainya, mengajak orang lain buruk dan sebagainya, akhirnya nangis krana diduk nih Kanjeng Nabi, karena Kanjeng Nabi membawa keberkahan, membawa cahaya bagi umat manusia. Mulakno kudu bahagia panjenengan gitu. Nek kelahiran Kanjeng Nabi bulan Maulid senengo, kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu, senengo bungao. Artine bulan Maulid ngeten niki kudune bunga. Cuma gur becodong mecucu wae, budrek karepe dhewe ora genah. Nomor 4 nangise iblis krana napa? Wahina unzilatil Fatihah. Krana diturune surat Al-Fatihah. Bahkan Al-Fatihah kan surat yang luar biasa. Bahkan menjadi syarat sahnya salat. Salat ra maca Fatihah ya ora sah. Lah ini kan ya istimewa niki nggih. Mulakno kaya apa-apa kan Fatihah gitu, tawasul sembarang kalir Fatihah, ziyadah Fatihah, njaluk barokah Fatihah dan sebagainya. Lah niki istimewa. Mulakno pelajarane panjenengan niku wau gen iso ngadepi coba-coba atau ujian-ujian bisikan-bisikan buruk dari iblis itu tadi. Akeh-akeh maca Fatihah, syukur-syukur sregep maca Quran. Iqra'ul Quran fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Quran sing waca bakale sesuk iso nyafati panjenengan ning dina kiamat. Wis ngoten. Gus, terus mari kuwi nek awake dhewe seneng, bulan Maulid wis seneng, akeh-akeh maca selawat wis. Napa cukup? Nggih dereng, apa pelajaran khusus dingge sangune kula mengke mulih niki lho Gus. Niki napa? Nek wis meringati Maulid senenge wis, bungae wis, nggih to? Mari kuwi selawatane sregep ya wis istiqomah pun. Napa malih? Pada momentum peringatan Maulid yang paling istimewa selain itu tadi, yakni adalah menanamkan rasa cinta, rasa mahabbah di dalam hati kita terhadap Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Lah, nandur tresno sing tenanan niku pripun to, Gus? Wonten kitab Nasoihul Ibad niki dipun jelasaken teng mriku wonten dawuhipun Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ani Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam annahu qol sidqul mahabbah fi salasati hisolin. Jadi kejujuran cinta atau kesungguhan cinta, cinta sing tenanan, bukti kesungguhan cinta niku ana 3 perkara. Lah niki nggih sang mulih panjenengan. Jenengan nek pancen peringatan Maulid iki pengen berhasil, mulai kok kene tanduran rasa cinta, rasa tresno 3 perkara ning atine panjenengan. Dadi senenge wis, selawatane wis, selanjutnya apa? Nandur tresno ning ati karo Kanjeng Nabi. Piye carane tanduran 3 perkara? Sing pertama napa? Ayyah taro kalama habibihi ala kalami ghairihi. Wong kuwi mang nek pancen ngaku tresna karo Kanjeng Nabi luweh milih apa sing didhawuhne Kanjeng Nabi daripada milih omongane wong liya sing ora enek manfaate. Orang itu kalau sudah cinta lebih memilih perkataan kekasihnya daripada perkataan orang lain. Leres? Jenengan ini nek cinta tenananan mesti luwih percaya karo wong sing kok tresnani to? Lah, daripada omongane wong liya. Akhire statuse wong liya ngerti apa. Nek wis kadung cintaan ngono kuwi, ora kena dihasut. Pacarmu kae gembrot, ya wis. Bojomu kae gembrot, pancen demen kok. Piye nek?
Ndiki lanangmu kae bojomu muni ngene, demen ya wis ora direken. Wong liya ngerti apa, selesai. Lah, panjenengan nek panjenengan ngaku tresna karo Kanjeng Nabi, pilihlah apa yang disampaikan Rasulullah daripada yang dikatakan hawa nafsu panjenengan. Mlaku sak mlaku dipikir, obah sak obah ditata sing sae. Awak iki sahwate iki mang pengen turu, dilalah ning kene as-sholatu khairum minan naum, muni mangkat. Ngibadah. Lah, kuwi mesti sing didhawuhi Kanjeng Nabi, kuwi mesti sing seneng Kanjeng Nabi. Lah, Rasulullah dawuh, taraktu fikum amrain, aku tinggalkan untuk kalian dua hal. Ma intamasaktum bihima lan tadilu abada. Kok panjenengan iki wau gocekan karo rong perkara niki wau, jenengan tidak akan pernah tersesat selamanya. Lan tadilu abada, selamanya jenengan ora bakal tersesat. Nyun sewu, wong tersesat iki penakno mboten? Wong cara iki mang lho, aku perjalanan rene kok Google Map iki mblasakne aku teko Pasuruan. Umpamane apa mblasakne aku teko Sragen kono. Padahal tujuanku Surabaya. Sejine aku ora penak ngecewakne wong akeh. Leres napa mboten? Lah, wong tersesat kuwi ora penak. Lah, wong kok gelem goceki rong perkara iki dawuh Kanjeng Nabi, kan iki mang awake dhewe kon milih. Nek pancen awake dhewe ngaku tresna, milih ya apa sing didhawuhi kekasihmu daripada wong liya. Terus lah nek ade milih dawuh Kanjeng Nabi karo Kanjeng Nabi ditinggali rong perkara. Nek jenengan gocekan rong perkara niki wau ora bakal tersesat selamanya. Jadi mlaku sak mlaku akurat sampai tujuan dengan benar. Kan yo enak to wi. Nggih to? Lho tersesat njijal jenengan ngojek apa-apa tersesat, bensinmu kelong akeh. Ora penak. Kaya aku mbiyen tau ngaji tersesat ngono ya ngono. Moro-moro dalane wangel, moro-moro sawah, moro-moro kuburan. Lah ndi iki jamaahe? Diomongi ya ngrungokne, turu ket mangok. Lah nggih, gak penak tersesat niku. Lah, rong perkara niku apa sing ora ndadekne tersesat? Dawuh Kanjeng Nabi, kitab Allah. Kitab Gusti Allah. Nomor loro apa? Wa sunnata rasulihi. Sunah-sunahe Rasulullah. Lah golek rong perkara iki piye wong awam kaya awake dhewe ngene iki? Ya ngaji. Ana kultum ning Masjid Jenderal Sudirman kaya sing diputer ning Tron mang lho. Ana kuliah subuh, ana apa teko. Aja nek wayah enek aku tok, golek jadwal ku angel. Ning kene wayah enek apa, ustaz sapa, kiai sapa, sing muktabar, wis ikuti. Lah kula niku ora mudeng lho Gus linggo ning perapatan kene, nek sungkan mlebu masjid. Nek rung siap ning masjid, kadang ning masjid mek gur setahun pisan, Idul Fitri tok. Nek kemajuan kadang setahun pindho, Idul Fitri, Idul Adha. Karena Idul Adha nek daging teko. Wonge teko? Heeh. Aja bangga takok kudung, topine ireng apa abang? Lah ngono ae mesakne sing kudungan bakal dibuli ae. Lah minimal wis ngrungokne ngaji sik nek rung siap jamaahane ngono ngaji ning perapatan kene ngrungokne tok. Wis ngono kuwi. Rungokne tok. Kula riyen ya ngono ngopeni garangan iki. Mane rung siap wong cetok aku ngrungokne kok adoan, ngrungokne kok adoan suwi nyedek. Barang nyedek ngidoni malan. Lah ora. Lah iya wis ngono kuwi tlateni titik ngoten niku. Krana awake dhewe kan ra iso jenengan memahami Quran dhewe kan ya angel to. Wong maca wis kangelan kok. Krana garangan nyeli lho, kadang kena air jahat ngono ya malah wis budrek. Lah, wong kadang ya ngombe budrek iki wayahe sitok cacah ngono kadang garangan ya enek sing 20 barang kok. Heeh, garangan kan ngono kuwi. Wonge teko ora sing ngono kuwi. Wah teko, berarti lengkap. Alhamdulillah aku seneng nek ST ngene iki wonge teko kabeh ngene seneng aku, penak nek bantai. Lah, dawuh Kanjeng Nabi nek ora pengen tersesat, cekelen rong perkara, kitab Allah wa sunnata rasulih. Sing pertama kitab Gusti Allah jenenge Al-Qur'an, Al-Furqan, gitu.
Lah niki Al-Qur'an iki ceklono. Nomor loro sunahe Kanjeng Nabi, piye carane melajari rong perkara ki mang? Yo cedhek ulama, ana pengajian teko krana ulama iki mesti nyampe nek ilmune Gusti Allah, jika Quran, yo nerangne hadis, yo nerangne tindak lampahe Kanjeng Nabi. Mulakno dawuhe Kanjeng Nabi pernah diwasiatkan kepada Sayyidina Ali, uang kuwi bahaya nek sampai ado saka ulama. Idza madha alal mukmin arbauna subahan, kok kowe iki ado karo ulama, wong mukmin yo ado karo ulama sampai 40 dina. Kosa kolbu, atimu atos. Atine atos kaya watu item, diomongi angel. Jadi brengkele, bekekuk, nek cara bahasane wong Blitar bekekuk, bahasane wong Surabaya apa? Ngengkel. Heeh, terus apa neh? Banggel. Lah kuwi sing banggel omong kuwi. Teko wong iyaan. Wis ngengkel diomongi angel ngono kae lho. Wis kaya cacah ngono lho. Nduk le aja pacaran. Enggak bisa, Bu. Nyawa ini enggak ada artinya tanpa dia. Lencong. Heeh. Aku lebih baik gak hidup daripada gak sama dia. Akhirnya tinggi status ning WA. Dikomentari no karo Israel. Oke, jemput jam 3 pagi posisi Sherlock. Mati dadak. Kok dadak ke status nyawa gak ada artinya. Komentari Israel no, jaluk Sherlock posisi. Delik ning ndi we? Delik ning sor beduk panggan ro deke. Israel piye? Aja sembrono. Bocah-bocah saiki kan pacaran, diomongi pacaran iki haram, dosa kalau delok ndawe Gus Idam, Gus Idam ngerti apa? Apa ngrasakne isine atiku sing paling dalam. Isine blecekan. Endel. Terus kadang kok enek sing juwawani nyel, "Nduk, jangan, Nduk. Netonmu enggak pas, arahnya enggak pas. Ibu itu enggak kekinian." Endel. Kadung digondang gandengi pirang-pirang tahun dilalah terapi karo wong liya. Lah, nangis. Bahaya loh, cuma pacaran tenan loh. Info terbaru delok koyo ngono. Lah iya dirajang dadi pira kuwi? 100 pira kuwi. Ndak kuwi wedok, lah nek kena lanang lho, lato-lato mah dadi wortel. Malah keplok-keplok ibu-ibu. Delan, ibu-ibu keplok-keplok lho. Berarti duwe niat bahaya lho kae. Kowe hati-hati tenan aja pacaran. Aja pacaran tenan. Kadang wis duwe bojo barang malah nyuluh tanggane barang. Lah, bocahe teko wiyokan. Lingguhe ning sanding taman biasane. Budrek aku. Ya Allah, alhamdulillah. Mulakno gocekan nek ra pengin tersesat gocekan karo rong perkara. Quran karo hadis. Goleki ning ndi wong awam koyo dhewe, kiai, ulama. Ana pengajian teko, titik-titik engko sampeyan nek ngerti. Contoh wae titik-titik ngerti. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Oh, Gusti Allah malaikat ya selawat. Nek kowe wong mukmin ya selawat. Titik-titik ngerti. Oh Kanjeng Nabi ki akhlake ngene. Oh Kanjeng Nabi ki senyum, sumeh. Wah senyum sumeh iki ya termasuk sedekah. Akhire awakmu dadi wong iki malih grapyak, malih guyu. Wis iki sing sederhana ngono kuwi. Oh Kanjeng Nabi duwe nganu ndawuhaken man tawadhu alillah rafa'ahullah. Wah wong ini tawadhu diunggahne derajate karo Gusti Allah. Akhire sampean mamane sombong kemlet malih sopan. Tawadhu mamane proweman kaya ora tedas bacok. Wah, roh wong kaya arep nguntal. Roh sego sosok. Lah, ngono kuwi engko malih tawadhu. Wah, kiai ulama nerangne bab qanaah, malih atine jenengan seleh. Kan ngono to? Lah, kuwi eneke kitab Al-Qur'an kuwi mang nek dimahami dhewe kan ya kangelan. Mulane wong kaya aku ngene iki sadurunge omong ini mbiyen ya mondok yo ngaji, ngoten niku. Lah jenengan mulakno sing istiqomah nek pengen ora tersesat, nyedheka kiai, nyedheka ulama istiqomah. Insyaallah uripe
barokah. Mugi-mugi hajate ae diijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Aku ki ning tengah-tengah selawat kudu guyu. Dadi panitia lucu ya. Ngubengne infak ki lho. Nggih jaring iwak lho. Surabaya apa rek? Budrek aku. Delok iki lho. Dadi nggih jaring sesuk ning majelis sak terokne ning mahku. Nggih jaring lha kuwi engko nek sing mlebu sirah piye wi. Ya, delok. Oh, nggih serok iki lho, apa jaringnya apa itu? Heeh. Seser, nggih seser lele lho. Nggih seser lele lho, delok. Iso lucu enek-enek yaan penjaringan bonek Maria iki. Delok. Dadi mang moro-moro karo aku selawatane karo ngene. Iya akeh oleh. Lumayan kuwi ya. Dadi nek ngubengne nggih jaring. Aku malah duwe dalem. Oh iya, penjaringan jaring ya. Oh iya kan penjaringan. Akhirnya apa-apa serba jaring. Ngubengne infak masjid itu nggih jaring. Dan sesuk Jumatan nek iso ngono. Moro-moro wae ra ngawaki mlo aku wong ngene karo nggo jaring. Wih wong tenan mesti budrek kabeh wi. Aduh, aku mlakno guyu iki mang ning tengah selawatan. Enek penjaringan atraksian. Surabaya enggak sepele. ST nyelok gini. Dik lak lanjut ngaji didik ngas ya. Nah, poin pertama niku wau wong ini ngaku tresno karo Kanjeng Nabi, milih dawuhe Kanjeng Nabi daripada omongane wong liya. Implementasine, prakteke ning uripe awake dhewe aja nuruti hawa nafsune awake dhewe kuwi cocok ora karo sing didhawuhne Kanjeng Nabi. Lah nek golek dawuhe Kanjeng Nabi piye? Niku wau ya ngaji kuwi mang. Karena nek sampe ra ngaji kok sakol buhu wajasaro al kabair gampang lakoni dosa gede. Salah satu dawuh Kanjeng Nabi sing cocok karo keadaan saiki apa? Man adza musliman faqat adzani. Sapa wonge sing nglarani wong muslim, tukang maido, tukang komentar, tukang bullying, cacing. Apa neh? Kancane bullying, cacing apa neh? Cibirin, ngomentarin sesuatu yang belum jelas kenyataannya, nyinyirin, ngerasanin, maido, ngitungi metenge wong. Enek to biasane wong iki kurang penggayan ngono, metenge wong dihitungi. Lah iya nek rabi cek diingi kok wis gowedi. Kayak sapa sing ngetengi tanggane? Nah, mana ada musliman fakot adani sapa wonge sing nglarani wong muslim kuwi padha karo nglarani Kanjeng Nabi. Wa man adzani fakot adallah. Sapa wonge sing nglarani Kanjeng Nabi padha karo nglarani Gusti Allah. Saiki akeh wong tukang maido. Nggih to? Ning HP urung roh kenyataane maido. Lho aku lha niku kerep dikenekne wong lho. Tibakno asline Gus Ikdam iki bagus enom tibakno. Kula ndelok ning sosmed itu tuwek. Lho, iki maksudnya ngeten, bukan masalah maido niki beda konsep. Artinya gini, sesuatu yang kita lihat di sosial media itu belum sesuai karo kenyataane. Leres mboten. Lah awake dhewe saiki kadang dihasut buzzer. Saiki kan nenek penggayani anyar. Ada pekerjaan baru namanya buzzer sing biasane kon hujat. Tapi yo pancen pilihane wong kuwi nyambut gawe ngono kuwi wis ora kena dipaido. Wonge sapa ae dhewe yo ora ero. Sing jelas wonge yo kadang ndelok. Nggih. Lah enek wong sing ditugasi ngoten niku. Lah dilalah kaya awake dhewe kadang kegawa. Semisal enek wong ngelokne sapa, ngono ya to. Nek wong ngelokne kiai sapa. Bahkan kadang kiai diadu domba. Umpamane aku karo Kiai Sujak ngono. Dilalah di mode dibanding-banding nih umpamane wah Yai Sujak itu istiqomah di Masjid Al Akbar nek Gus Ikdam garangan umpamane ngono lho niki ide kudu cerdas jangan mudah ulama-ulama itu diadu domba ojo percaya semua orang itu punya cara dakwahnya masing-masing ke zamane Wali Songo niku Mbah Ngampel karo Sunan Kalijaga karo Sunan Bonang iki wis seje kabeh ngoten lho. Lah saiki kan uangnya kadang ngono.
Ustadz itu ini, kiai itu ini, ngene. Kowe ora cocok, wis ora usah kok parani, wis ngono tok. Kowe melok sing kok cocok ki sapa, sing iso nyedekne awakmu karo Gusti Allah sapa, ngono lho. Paham? Kuwi ora perlu. Lah engko nek ngono bazri ora kangge, Pak. Dadi nek wong dihujat ya wis, kowe ora cocok umpamane karo Gus sapa sing ora cocok karo atimu, umpamane karo aku. Ya wis, aku ya aja kok undang, ya ora usah kok delok liwat ning TikTokmu, liwat ning YouTubemu, skipen. Kok panggah muncul ae HP-mu bantingen. Ngono lho, penak to? Lah, dadi nek kowe engko malah komentar pertama kowe engko dosa. Ngoten lho. Nek kowe komentar ora seneng karo sapa. Gus Idam dipadakne karo Badol. Badol padakne karo Danu. Wis ora padha. Aku lebih suka ini. Ora seneng sewekipen, buseken. Busek ra kena HP kepiarno. Ora usah delok HP. Lho kula niku penak. Kula niku ora seneng karo wong ngono ya wis. Ya ora kudu dadak mau maido ning kene. Halah, gelemen kesel. Wektune ade entek wayahe produktif. Cara ade wong bisnis kena nggih nyambut gawe. Cara ade ngurusi pesantren kena nggih ngurusi pesantren luwih manfaat. Cara ade duwe kegiatan apa luwih produktif. Akhirnya malah gawe itu dosa. Lah nek derek dawuh Kanjeng Nabi man ada musliman faqat adzani. Nek kowe nglarani wong muslim, kowe maido apa neh ulama barang kok adu domba. Lah iki bahaya padha karo nglarani Kanjeng Nabi. Wong nglarani Kanjeng Nabi padha nglarani Gusti Allah. Mulakno poin sing paling penting sesuai dengan keadaan saat ini. Sing ade gampang diprovokasi ta saiki. Ade kadung provokasi. Wah, ade kadung ngene dibakno getun. Bakno kecewa, kuciwa, nyerang es teh kaya Murdani ngono. Lah uang kuwi sing tukang ngelek-ngelek si babul muslim fiskun. Uang ini ngelek-ngelek mencela orang lain itu termasuk fasik itu. Dosa. Apa nek sampai apa mateni mencincang kaya saiki lho apa mutilasi wa qitaluhu kufrun. Iki potensi kafir bahaya kita luhu kuwi ora oleh. Jadi wong dianiaya, bahkan dimutilasi aja ngono kuwi, aja kekerasan. Mulakno ngapunten napa-napa niku aja sampai gelutan. Jangan sampai kita itu terpecah belah. Perang musuh bangsane dhewe. Gelut musuh bangsane dhewe apa nek bulan Agustus ngene iki to. Ya Allah, iki Bung Karno ngono cara Jek Sugeng ngono nangis. Lho wong biyen iki mau gelut ngono iki karo Londo, lah iki gelut karo tanggane dhewe kok, Beh. Gelut ae dhewe karo ngarepane dhewe kuwi lho. Tungtungan arit. Beh, lah kuwi pahlawan lho cara Jek Sugeng ngono malah dikowamplengi awakmu. Jo ceki sitok-sitok mendo kene merdekane kangelan ngono lho. Iya toh, sing rukun ae dhewe rukun. Wis kok ning iki lho perumahan iki lho apik rukun. Islam, non muslim, ya ora. Ket mulai Islam kenceng, KTP, garangan, diopeni kabeh. Ya iki lho apik ning kene iki lho. Iki mangakuan Cina-Cina cethuk rukun. Wah Indonesia nek rukun iki lho, istimewane rukun iki napa to? Ngibadah penak. Nggih mboten? Ngibadah penak, ngaji penak, tarbiyah, pendidikan penak, apa-apa penak. Lah ngene iki nek cara ora rukun lho njajal. Pengajian untuk dalan gini apa dalanmu dhewe ngene iki. Ya karepe dhewe jenengan ya ora. Tapi krana rukun dilalah gayeng bar kuwi sing bakulan ya legawa, kula mah entuk rezeki. Tangga-tangga legawa. Bahkan ini sekitar sini katanya Pak Haji Miftah ini tadi ada yang non muslim ini daerah sini. Lah iki kan legawa iki barokah rukun. Mila poin yang penting kalau kita mengikuti apa yang dikatakan Rasulullah, rukun. Ojo gampang geger, ojo gampang terprovokasi, dikulinakne tabayun, cetukan sik, ngono lho ya. Kaya wong kadang ditinggal bojone nang luar negeri ngono kan gampang salah paham to. Kowe ning kono nyapo? Lah kowe ning omah yo nyapo ngono. Barang cetuk ngono malah bengi digarap, isuk dadi anak. Amsong. Wes tak cepet nih, selak wengi. Nomor loro apa? Nek pancen tresno karo Kanjeng Nabi, wayah taro mujalasata habibihi, alam mujalasati ghairihi. Wong kuwi mang luwih nyaman lingguh ning majelise wong sing ditresnani daripada ning majelise wong liya. Dia lebih nyaman duduk bersama orang yang dia cintai
daripada duduk bersama orang lain. Lah kalau implementasinya cinta terhadap Rasulullah, dia itu lebih bahagia duduk di majelis kebaikan daripada ning perapatan mendem. Tukang mendem wong teko, tukang ngomben wong teko, nggawa gendera, lah nggih kopiah malah ngacung. Cocok. Lah, mulakno ngoten niku, nek pancen ngaku tresno karo Kanjeng Nabi, masjid iki bekono. Kanjeng Nabi demen jamaah. Pengajian yang ini ramekno. Wih, nek pancen ngaku demen karo Kanjeng Nabi. Ojo mek gur darah ini, cinta Nabi Muhammad. Tapi mari kuwi enek kegiatan apik gak gelem melok-melok, gak gelem awor, lingguh karo wong apik ora betah. Tapi demenane maksiat. Aja ngoten niku, nggih. Majelis ilmu, majelis taklim, majelis wis kebaikan, ramekno. Jamaah ST harus mampu menghidupkan masjid-masjid, mushola, diramekne. Ae dhewe rung iso dadi imame, dadi muadzine. Suarane ae dhewe dilalah ya amoh, kaya aku ngene gembreng diseret. Piye carane ngramekne? Loh, teng masjid sanding kula, sanding griya kula, sanding pondok kula niki lho. Niki sing tukang infak sedekah Jumat niki malah garangan. Jadi jenenge dampar kuwi jeneng preman. Biyen wis preman ngono kuwi lho, wis mendem ya apa ngene saiki hobine sedekah Jumat. Wis ben Jumat iki ning masjid griya kula enek sego apa, kuwi malah preman, ora kok kiai ngono mboten, preman-preman ngono iki lho. Karena ya wonge sadar diri arep ngimami ya wedi kleru kabeh. Adan, lah engko mandek ning tengah-tengah malah disuraki cah cilik. Akhire ya kuwi isone golek dhuwit, ngramekne masjid piye carane dadi ruwame. Dadi cah pondok griya kula ngono niki kadang sing biyen iki sampe ngapunten nyuwun sewu. Urung salame rung beres iki lho cah saya kudu mlayu jenenge cah cilik. Karena enek kuwi mang, wah rame. Akhirnya musafir-musafir kadang yo keimanane wong kan beda-beda. Enek sing salati wis tenanan, enek sing salati krana kadang demen ramene, kadang demen enek segone, demen enek kopine, ngono lho. Lah masjid kene yo ngono. Nek iso nek kiai-kiaine wis semangat, sing imami semangat, sing kultum semangat, muadzine semangat, garangan piye carane tampil? Apa Jumat isuk? Yo garangan lingkungan kene nguras kobokan, nguras jeding. Tapi aja mari nguras, mari kuwi ra melok Jumatan. Mek video tok ngono. Oke, aman Gus wisan. Wong-wong rame, aja ngono ya melok ngenyangi ngono lho. Melok ngenyangi. Lho tenanan ngoten niku. Lah iki nek rukun ngeten iki wah istimewa, Pak. Pahlawan-pahlawan pejuang kita yang telah gugur pasti akan bahagia dengan kemerdekaan seperti ini. Lho biyen ora iso, Pak. Arep kumpul-kumpul ngene iki, biyen molotov, Pak. Bom, Pak. Londo ngebom. Latu-latu mlowetik ning cangkemmu. Lah, kayak malah nek sing video call kayak sapa kayak. Enek iki dulure di video call kuwi. Allah, aku sampai omong ngalor ngidul. Wis, iki sitok ngas. Sing nomor 3 nek pancen cinta karo Kanjeng Nabi apa? Nomor 3. Wa yatara ridho habibihi ala ridho ghairihi. Orang tersebut lebih memilih ridho kekasihnya daripada ridho orang lain. Artinya dalam hidupnya itu selalu mempertimbangkan agar gimana kita diridhoi oleh Allah, diridhoi oleh Rasulullah. Ngono. Dadi ora obah sak karepe dhewe. Contoh paling sederhana. Mak-mak, mbak-mbak klambine ngapret, kira-kira Kanjeng Nabi di umat kaya aku klambiku ngapret, ngene iki apa ridho. Aurate ketok kabeh. Sembarang kalir ketok, kira-kira ngene iki apa ridho. Lah iki diangen-angen ngoten lho nggih. Kadang kan enek to wong iki wah nek isuk ngono sewenam mau cotot kabeh. Tsunami ning ngarepan Mbah Lurah liwat mah ditawani, "Mbah Lurah, susu napa kopi?" Ya kepiarno desamu morat marit. Ya ora. Heeh. Cara sing lanang-lanang ya ngono kuwi, semisal arep ngombe, arep mendem apa arep apa, ya Allah ngene iki apa ridho. Wong Kanjeng Nabi lho koyo ngene, Kanjeng Nabi iki lho ya Allah gatine karo umate koyo ngene, ummati ummatun marhumah. Umatku adalah umat yang kau rahmati ya Allah. Kanjeng Nabi koyo ngono kuwi lho. Ya kok ide baru mah sambat ngombe orang tua. Lah guyu bocah ning tukang mendem guyu, wonge teko ya.
Heeh. Oh, tapi aja kaya jamaahku. Jamaahku tak omongi wis to Kang, aja mendem, wong kowe iki wis tak umrohne tak apa. Lah dilalah. Malah bar kuwi pengen mendem ngono malah jerene ning botol iki gambare malih aku. Akhirnya arep mendem ngono ya ngene, nyuwun sewu nggih Gus nggih kedik mawon ngono. Beh konter kok badanku. Aduh, aja mendem. Aja salat ngibadah. Wis kuwi sidqul mahabbah seperti itu. Lebih memilih perkataan kekasihnya, lebih memilih majelis kekasihnya, duduk bersama kekasihnya, dan yang nomor 3 lebih memilih ridho kekasihnya. Ketika 3 itu terrealisasi, insya Allah yuksarul mar'u ma'aman ahab. Yuksarul mar'u ma'aman ahab, seseorang akan dikumpulkan bersama yang dia cintai. Ketika cintanya terhadap Rasulullah, dia akan berkumpul bersama Rasulullah. Insya Allah A1 ae dhewe kumpul karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin ya Allah. Muga-muga tenanan tapi muga-muga kula panjenengan iso cethuk neh. Iso cethuk neh. Pokoke awakmu yo ngono aja elek-elek nemen aku iki yo ora apik aku iki. Aku iki ora apik tapi titik-titik. Titik-titik yo belajar apik ae dhewe iki. Lho kula iki jek enom lho. Kula iki jek enom. Bagi saya majelis seperti ini apa perjuangan? Salah. Aku ora merasa berjuang blas. Dadi enek ST ning omahku enek pondok, mbahku enek pondok dan sebagainya. Bagi saya itu ketahanan iman saya. Lho umurku jek 31 lho, Bu. Kaya aku ngene iki ning dindi dihormati wong ngene iki nek ra duwe majelis dilalah ora di video wong-wong ini ya bahaya. Nggih napa mboten? Lho umur-umur semono dilalah nyekel dhuwit kaya cacah ngene ya atraksi. Wong cacah duwite cumpen ngene yo bathithik yo. Ngilingne gelas, oi ngono Mbah Didik. Ya ora? Heeh. Laras. Wong kadang di bojo arep oper tombok. Lah, kuwi. Mulakno bagi saya ketika saya itu bermajelis seperti ini adalah ketahanan iman saya. Ketahanan iman ae diarep aneh-aneh ora iso, gitu. Ae dhewe yo kala-kala malih kepeksa matlaah, kala-kala kepeksa ngibadah. Loh, ae dhewe ora usah rumangsa muni-muni apa-apa kudu ikhlas. Semua keikhlasan itu berawal dari paksaan. Leres napa mboten? Kok dadak gaya aku ngibadah ngenteni ikhlas. Eleh. Amsong wong nggawa dhuwit 50.000. 20.000-ne loro, 10.000-ne siji. Dilebokne kotak infak kleru 20.000-ne, kepikirane teko ngomah. Nyapura sing 10 lepek iki, Mang. Ya ora? Kok dadak maca ikhlas ae. Wis ngono ae, ngono sik. Iki wong endi ae? Nek iki nek lingkuh sampe ning rejing kaya ngene iki ya ora keju ngono lho iki, Mang. Iki Surabaya kabeh. Sing paling adoh kok kene ngendi to, Bu kono? Golekno, Bu. Malang ada. Kalau nganu itu mana? Kudung hitam mana? Malang. Tapi dinikah orang sini. Kerja di mana? Kerja di sini. Iki mang tapi yo betah loh ngadeg iki jajal iki sik nggih permulaan iki sik sing ireng kelambi ireng. Kerja. Salam. Ket mang ngadeg ning kene enek pirang-pirang jam. Aku izin ya nganu aja kok ujat genera jibek ngerokok ya. Ya, lah piye lho pancen NO smoking kok. Los gak rewel nek aku dihujat meneng ae. Melok tampil brak-brok ngono lho. Heeh, oh ya dilarang menyakiti ae dhewe ya. Mang ngajine ngono saiki wis arep ngejak geger ae. Sepurane lali. Salam. Piye? Infone piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten? Ibu Yuli. Daleme? Daleme asli Kertosono, angsal tiyang Malang. Dadi omahe Kertosono, oleh wong Malang, kerjane ning Surabaya. Nggih. Bojone ning ndi? Ten griya. Omah Malang. Mboten ten kos-kosan. Maksudnya kos-kosan Surabaya napa Kertosono? Surabaya, Gus. Putrane pinten Bu Yuli? Kalih, anake temu ndi? Wonten ten niku. Samping. Terus njenengan kerjane temu ndi Bu Yuli? Nyambute ten mriki. Ten Pak Hudi. Pabrik. Ten Pak Hudi. Pak Hudi. Nggih.
Wah, asisten rumah tangga. Nggih, momong Gus. Wah, Momong Putra. Nggih, putune. Putune Pak Hudi. Nggih. Lah terus ngoten niku wangsule jenengan seminggu sekali. Mboten Gus. Tiap hari. Nggih. Tiap hari pulang. Jenengan mau ngadeg ning kono ket kapan? Bu Yuli. Aku pernah. Ket mau Gus. Apa ra anyang-anyangen? Kale ren. Lah ngadeg ket mang lho karo ndelok aku guyu dhewe, ngowoh dhewe, guyu dhewe. Lah ten mriku mau mboten ketingal. Mboten ketinggal akhirnya ngadeg. Nggih. Napa niku? Jenengan ngadeg mang ket kula munggah nggih. Nggih. Oh, mboten keju. Insyaallah mboten. Mboten umure pinten jenengan? Iku sekawan-sekawan Gus. Derek Pak Hudi pun pinten tahun? 8. Kuwi ket larene alit sampai gede no. Nggih Gus. Oh, luar biasa, Masya Allah. Sehat-sehat Bu Yuli. Nggih, amin. Sing garwa kerjane teng pundi? Ten proyek Gus. Jangan cedhuk kula jek pertama kali niki. Pun ping 3. Ten Medokan. Hadir, tapi enggak sedekat ini. Mboten. Wow. Kali ten Graha Tirta. Oh, teng Graha Tirta. Nggih. Panjenengan seneng pengajian to jenengan? Nggih, insyaallah. Lah niku iso cedhek ngene iki piye? Tibakno piye? Penak ora? Alhamdulillah. Sing dirasakne napa ngene jajal? Tenang, ayem. Sikile kram. Boten Gus. Wow. Lah nggih, alhamdulillah seneng nggih. Nggih. Bose pun sare. Boten nenten griya. Berarti kaya omahe dhewe. Lumayan sedina rong dina duwe omah apik. Nah, nggih Gus, amin. Amin. Nggih. Niki ada uang tunai dari Hudatama Insurance Konsultan. Nggih, matur suwun Gus. Dari Pak Huda, dari Abah Huda ini. Gus, Niki ngedi tak kasih tungone, 2 Gus. amplop. Nggih, alhamdulillah matur suwun Gus. Nggih. Gus Dua nedhi dongaaken yoga kula kersane angsal pendamelan. Niki damel bojone sarung atlas. Nggih, matur suwun Gus. Sarung atlas sing arep ngkei Gus Ikdam BHS paling apik. Ah, Nggih. kira-kira. Malih tomake piye? Tomake enggak oleh. Nggih, Siap, matur suwun Gus. Nggih. Napa wau donga nggih sapa? Bu Yu. Damel yoga kula. Nggih. Napa yogane? Estri. Napa sekolah ngoten to? Mboten pun lulus Terus gendang, nyambut damel. oh gendang nyambut damel. Nggih. Nggih, nggih. Benjing bar subuh insyaallah nyambut damel bisa. Nggih, amin. Ora tak Amin, dongakne Gus. tenan tapi tak dongakne tenan. Nggih, amin. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Sarjana napa niku? Napa lulusan SMK, SMA? D2. Oh D2. Oh nggih, mungkin gendang nyambut damel. Nggih, amin Gus. Barokah. Ngapunten nggih Bu Yul. Nggih. Pun jangan istirahat sehari riyen monggo. Nggih, matur suwun Gus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo monggo. Heeh. Di mana Gus? Heeh, lumayan oleh sangu. Sik kono mburi kono lho, mburine pager kono lho. Poh kae lho. Waduh. Mana? Jember itu. Wih, Jember sik kuwi. Kopi blirik dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa Bapak? Nama saya Siswanto dari Jember, Dari Jember, Ya. keturunan Madura. Jawa Pak. Oh Jawa. Jembernya mana? Jembernya Rambi Puji. Rambi Puji. Oh Rambi Puji. Ya, Oh nggih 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 nggih. Pak sinten wau? Siswanto. Siswanto. Nitih pedah pripun? Dawe Pak Huda jenengan nitih Nggih. pedah. Nggih. Sepeda Tujuannya mau kemana saja? rencananya mau ke Mekah Pak Gus. Mekah. Ya, Liwat pundi jenengan mengke? lewat Batam Gus. Pak, kalau naik pedah ke Mekahi pakai map ngoten niku, piye to? Enggak Gus. Wis pokoknya takok-takok uang ngoten.
Mboten dalane iki lho, dalane aku penasaran. Kene iki urung tahu mangkat. Lewat Jakarta, Bos. Jakarta. Lah mengke terus mari kok Batam kok ngendi niku piye carane jenengan? Ya numpak kapal, Bos. Kok ngerti arahe setelah ini harus negara mana? Ada rutenya, Bos. Oh bawa peta. Iya. Niki mantun iki berarti mangkat. Iya, Bos. Oh ning Mekah. Iya. Napa ora numpak pesawat ya, Pak? Enggak. Saya udah 8 tahun, Bos, keliling Indonesia. Paling jauh kemana? Seluruh Indonesia, dari Sabang sampai Merauke. Loh, lihat pun nikah napa dereng jenengan? Dereng, Bos. Oh, dadi uripe mek nggih pedahan tok. Nggih. Aduh, musafir bisa pilihlah ngono aja. Mboten pengen nikah jenengan? Pengen, Bos. Ya mboten teng griya mawon. Sak liyane musafir ngoten niku napa aktivitasnya jenengan? Ya pengajian, Bos. Wong iki norno ya. Gak teko mikir aku. Tapi pokok nganu Pak, nggih jangan sampai mendolimi diri sendiri loh nanti ketika perjalanan ke Mekah itu. Enggak, Bos. Udah niat, Bos. Terus maksudnya fisik-fisiknya piye? Udah yakin, Bos. Nggih pun lah. Engko nek jenengan wis teko WA kula tak susul. Tapi aku tak pesawat Oke. repot. Kula nganu niki awal November umroh. Jangan melok umroh kula Napa niki lho nek enek sing duwe rejeki diumrohne. Pak sapa? Seswanto. Dari gen pedahe engko diseleh Begasi. Pak Kuswanto Kula awal November paling tanggal 4 apa pira ngono nek sir niki wong Surabaya nek sir enek sing melok umroh aku. Nomere engko tak share ning IG. Alah mangkat ngono lho diniati pisan-pisan ngaji ning Sorkuruma kono. Ndang mangkat. Ndak mikir apa wong-wong. Sangu. Niatono sik engko nek sangune teko. Lah nggih. Jenengan berarti mantun iki langsung Mekah. Nggih, Bos. Wis sapa ngerti engko awal November cetuk teng mriyo nggih. Nggih, amin. Wis mugi-mugi lancar Pak, bingung aku ya piye. Aduh, kok iso pedane ya. Kene Jember aku wis budrek kok aku. Dong kulai tahu pengen tuku peda ngono, Jawaku olahraga. Jajal nyilih sik ngono sekilo ngene ya. Mengke-mengke mbakune ning dodo gogrok kabeh kok. Tapi jenengan sehat no Pak berarti? Nggih, sehat, Bos. Ayo nganu lho Pak. Zaro-zaro riyen teng makom-makom mriki lho. Mbah Ampel, Wali Songo. Udah, Gus, kemarin. Terus ndonga njok petunjuk ning Gusti Allah mbok menawa engko penak istiqomah ning omah harus rapi. Ngoten. Nggih. Piye? Kemarin pernah musafir juga, Gus. Para Wali Songo. Mbok nggih sae pun. Pun selesai. Oh pun selesai. Kula njan dongakne lho Pak. Njan dongakne sehat kula. Nggih. Sehat terus nek mangan ra dirusui wong. Gen penak uripe. Wah kopi panas iki. Wah sampai dijoki ping 3 aku. Ngerti, kula nek kopi panas ngono wah wis ra ngalih-ngalih. Resepe ya kuwi kaya jenengan peda nuntel teko Mekah iki lho. Niki Bang Jatim Syariat dan Bang Jatim. Nah, niki dari Bang Jatim Syariat dan Bang Jatim. Niki nyangoni jenengan damel teng Mekah. Oh, terima kasih, Gus. Kalih dari Huda Tama. Kalih sarung. Atlas. Niki mengke damel sarungan teng Mekah mriku. Ngoten nggih, Pak? Nggih, Bos. Matur nuwun, Gus. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Piye? Bu Yuli ora ngantuk, kok panggah ngadeg ning kono jan. Bu Yuli lho ngadeg wis sangoni barang ngadeg garangan-garangan renek iki. Pisan-pisan Surabaya iki biyane ya apa Surabaya? Kae lho mburi lho. Kiri kono, lah ya kiri kono ya akeh kae. Ya apa Surabaya rek? Ya kiri mari iki engko kiri. Kono sik kan mburi lho. Kelanang sik ngono lho, sing urung tau tapi dong e ngono lho, Dong. Ingkang pundi, Gus? Sik. Ya apa garangan endi garangane? Lanang. Baju
Apa mana? Apa iki Eji? Putih-putih. Klambi putih iki bapak-bapak apa sapa iki? Apa bocah arek iki? Oh, ngarepmu. Niki Gus. Kuwi. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa ini? Arif Gus. Wah, Arif. Kok rumahnya mana, Arif? Gubeng. Gubeng. Umurnya berapa? 22 Gus. 22. Sekolah berarti, Jek. Kuliah. Pun kerja. Teng Ngewangi mbak. jualan. Nggih. Oh, istimewa. Arif sama siapa ke sini? Rencang-rencang Gus. Berapa orang? 2 orang. Sini Gubeng berapa menit toh? Dekat Gus. Naik apa jenengan? Sepeda motor. Oh, motor lah iki kon jembrek peda ontel kok. Nyapo iki? Gak sir pedaan motor ning Mekah pisan. Kapan-kapan mawon. Kapan-kapan. Ini pertama kali Arif ketemu saya ya? Sudah beberapa kali Gus. Loh, sering ikut SD? Nggih. Memang- Markas 1 kali. Bojonegoro pernah. Masya Allah. Oh, apa kok iso sampai jauh-jauh di Seneng Gus. seneng apa? Selawat apa-apa? Nggih, sedanten. Sholawat kalian jenengan nggih seneng. Wah, lah iki. Bahaya iki. Bahaya iki. Bahaya iki piye iki? Rip, doakan untuk masyarakat Penjaringan Sari. Ini berkah acara ini semoga gimana, doakan Mas Arif. Moga rezekine tambah lancar. Amin. Wargae guyub rukun. Amin. Pun Kalau kamu memiliki harapan apa, Arif? Cita-cita. umroh. Bareng Pak Handoko, Pak sapa iki malah. Jajal gandengane enek apa ora ngono. Lah mbok menenek gandengane kan lumayan to, Rip. Engko mancale wong loro kok mburi ngono ya. Enteng. Heeh, mbok menawa. Nggih. Daftar umroh karo aku iki lho, awal November. Insyaallah. Bareng-bareng kok ngopi-ngopi ning kono karo Siap. mikir-mikir enteng ngono lho. Siap. Jagongan sing penak. Nggih. Nggih. Iki entuk sangu dari Nggih. Udatama Alhamdulillah. sama kali Bang Jatim. Nggih, Kali matur sarung. nuwun Bang Jatim. Pak Huda, Nggih. Abah Huda. Matur nuwun Abah Uda. Nggih. Nggih. Hah? Malang. Omahmu ndi? Jember. Sing sisih kono lho. Wis Mas Arif gitu aja dulu sementara. Nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur Waalaikumsalam. nuwun Gus. Aja pacaran lho. Nggih, mboten. Rabi Gus. Ya, rabi ya wis langsung penak. Kiri kono ya, akeh kiri. Endi wi? Kiri kono nganu ya Pak Banser sing apa rondo ngono lho. Golekne rondo. Endi rondo? Lah sing ngadeg kae lho, kudunge apa to kae ijo apa wi. Pun teng mriku mawon, Bu, berhenti di situ aja. Nggih, apa to iki rupane iki? Biru. Pun teng mriku mawon, Bu. Wah, pacar mlo, ayo enek rondo. Weng. Berondo piye jar? Aku ini awake penak ngeten niki. Mulakno kula iki sakniki wegah. Sedina ping pindho gah, sedina sitok. Terus niki jadwal aja njok jadwal lho mari iki. Bek sampai Idul Adha wis bek. Terus urung buka, urung siap. Nek wong moro ning mahku njok jadwal nesu. Enggak mau. Lagi enggak mau. Sok nek wis buka ngono lho ya. Budi, Bu. Di. Dalam, assalamualaikum Gus, sehat. Waalaikumsalam sehat. Jenengan daleme pundi? Kula panduga gangkale sadean bodhok brekesan teng perumahan mriki. Wah. Dibaleni malih. Oh, daleme pundi? Panduga gangkale Gus. Sadean Sadean bodhok brengkesan. sing paling enak nopo? Sedanten enak Gus. Nek masak jam pinten? Nek masa mantun sembahyang subuh, mantun dugi musala. Oh, nggih. Nek masak kudungan rombok nganu rambutnya gitra katut. Nggih, Gus. Brengkesane apa to? Pepes niku lho Gus, trongkol kalian salad.
rimbukan. Wah. Lah iki ketok pun pinten tahun kok luwes. 9 tahun, Gus. Wah, layak. Lah iki marketing rokoke kalah iki. Bojone teng pundi? Kula jalaken beras, Gus. Bakul bothok bojone dijualne beras. Nggih sampun sedo kala wingi malam traweh setunggal ewune. Wah, wis sedo bahasane dijualne beras. Masya Allah. Kaget aku ya Allah. Budrak. Ngrepotne petugas iki bojone dijualne beras. Wah, akhirnya wong takziah kuwi nggo beras ngono to. La haula wala quwata illa billah. Ampuni hambamu ya Allah. Masya Allah. Pun pinten tahun? 9 tahun, Gus. Duh, ninggale? 3 tahun langkung punan. Ninggale 3 tahun, dodolan bothok 9 tahun. Nggih. Dodolane bothok niku teng warung napa toko? Kula kelilingaken wonten perumahan sedanten. Sedinten omsete pinten? Gelek rame angsal 200, 250. Istimewa. Alhamdulillah. Putrane pinten jenengan? Kalih, Gus. Kelas pinten mawon? Sing mbajeng niki lagi nganggur, sing nomor kalih SMA kelas tunggal nembe mlebet, Gus. Sing nomor loro SMA. Jenengan Nggih. ngragati niku ya kok dhuwit bothok niku. Nggih. Sing- Benten gojeke niku 24.000, Gus. Sing nganggur niku umur pinten? 17 tahun, Gus. Nganggur-nggur. Nggih, niki dipraini kali mandori. Loh, riyen kerja napa? Wonten bangunan, Gus. Oh, terus niki lagi sepi. Nggih. Dengan Berarti bulan jenengan gadah tanggungan ngopeni niki. lare kali nggih, Gus. Nggih, tapi kan sing sekolah setunggal niku. Nggih. Namung dodol bothok tok niku nggih. Nggih kali enten tiyang pijet nggih kula bidal nek mboten nggih wonten dalem. Mijet lanang napa wedok? Lanang istri. Wow, amazing. Tapi lek jalan kedak wonten istri ditunggoni Gus ngaten. Wah, lah nggih lah jaler ge jenengan kan harus ingat janda. Oke. Lek macem-macem nggih kula tendang, Gus. Weh, kok macem-macem. Heeh. Yang penting ingat kalih Gusti Allah, Gus. Nggih, kok tiba-tiba dipijet ada yang berdiri tapi bukan manusia. Wah, nek guyu. Bu sinten jenengan wau? Bu Istiqaroh, Gus. Istikharah ta? Nggih. Istikharah. Oh nggih, ajen ya wong Jawa ya ngono kuwi lho. Jenengan asline pundi to? Kediri, Gus. Oh lah iya, istikharah. Jeneng yo tanggoku. Dadi istikharah, dadi istikharah. Bu sinten wau? Istikharah. Istikharah. Bu Isti, Dalam selawatan jenengan sing apal napa? nggih. Sallallahu ala Muhammad. Nggih, pun niku penak. Sing rada dawa napa? Sing rada dawa napa nggih, Gus? Aku juga nggak tahu. Apa sing rada dawa kira-kira? Bu, jenengan pengen nopo sakniki? Kula Gus nggih jenengan paringi barokahe. Cara hajat iki lho, pengen nopo, kepinginan apa anake lulus apa piye? Nggih yoga kula mugi-mugi dados lare ingkang saleh salihah, Gus. Nggih. Jenengan nganu lho, nek salat nariyah ra hafal. Mboten saged, Gus. Kula sagede sholawatan. Salat Jibril niku wau. Nggih. Qasidah napa hafale? Qasidah. Duhai senang. Dah yo iki wis. Pengantin baru. Teroret tetetet. Duduk bersanding bersenda gurau. Jawil-jawilan. Bagaikan ratu dan permaisuri. Terus. Ayo. Lali, Gus. Loh, lah jarene apal. Enggak, kula kancani. Apa mboten? Duhai Senangnya penganten baru teroret duduk bersanding gurau. bagaikan ratu
permaisuri tersenyum simpul bagaikan kan bidadari. Wes tenang menjadi pengantin baru. Nggih. Pun jenengan apa pengen dadi manten malih? Insya Allah lah wonten jodone Gus. Oke. Kriteriane sing pripun? Nggih sing tanggung jawab. Terus akhlake sae. Nggih Nul Karim saged mimpin kula kalih putra-putra kesedaya. Nggih nek cara fisik, cara kriteriane apa sing gagah apa sing piye enten mboten? Alah nggih pokoke sing penting tanggung jawab ngoten lho Gus. Oh nggih, tanggung jawab. Nggih mungkin Panjenengan dongaaken Gus nggih. sing enom napa tuwek? Alah sembarang Gus. Lho jan enak iki lho, Iki lho wong penak golekane iki lho, enek sing gelem apa ora? Lah, nganu. Kancane awake dhewe sing arep musafir mang sapa? Sapa mang? Kuswanto emang lho, Pak Kuswanto emang piye? Gelem apa ora? Lu pinter ge bothok lho Pak Kus. Iya mbok menawa karo Pokoke maknyus Gus masakan kula. mbok masakane sing maknyus ya wis nggih. Niki jenengan angsal kalih amplop keng Pak Hudatama. Min matur suwun kula dangaaken perumahan mriki sedaya jamaah sehat walafiat panjang umur. Amin. Terus rezekipune. nggih. Bar cepakno saking kula jenengan angsal 2 juta. Amin. Nggih. Liyane ra usah meri, bojone wis ra enek. Nggih. Bojomu urip. Sarunge kalih. Nggih matur suwun sembah nuwun sanget Gus kula dongaaken jenengan mengke mantuk selamat mboten wonten rugidan menapa. Amin. Sehat panjang umur rezekine kathah sukses Amin. putra-putrine sedaya. Amin. Terus, pun. Sampun matur nuwun sanget. Wah, 2 juta lumayan. Dawa dongane. Dawa. Nggih, aja dijolni beras bene. Long bojo dijolni beras kok. Pone dhuwit. Lah pripun Gus? Pendet Gusti enten- Allah nggih kedah ikhlas to Gus. Laras gelo yo Nggih. gelo ning kudu ridho. nggih. Sing Nggih. penting saben dinten dipun dongaaken. Nak ngoten aku. Nggih, leres ya apa. Wis ngoten. Ada kata-kata enggak? Sampun ngoten mawon Gus, matur nuwun sanget. Artone damel napa niki nggih? Damel bayar sekolah SPW dereng kula bayar ya Gus. Nggih, pun niku mungkin damel Nggih. bayar niku. Nggih. Ndi sing 2 juta wis enek ora, Bor? Sangu apa ora Ede? Oh iya sangu. Alhamdulillah. Pun niku nggih pangestune. Nggih, matur nuwun Gus. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukses penjaringan Sari. Jan luwes tenan Luwes iki wong ra sir tuku bothok ngono dipeksa paling. Enak, wong ra gelem jowejelne. Duh. Nek ider bothok piye nek ider bothok? Memang ditakoni wae emang nek imu ider bothok piye ngono. Pun alhamdulillah, tapi ngeten iki lho, niki bukti. Kan masyaallah renirni to niku sing hadir enom kaya Arif enek. Niki Pak Kus mau enten. Dereng simah musafir, hobine pancen ngono kuwi. Artinya apa? Di sini itu wis menunjukkan kita semua itu wis kudu nrimo takdire Gusti Allah. Artinya kabeh wong iki duwe masalahe dhewe, duwe nikmate dhewe, duwe cobane dhewe. Nek pengen ayem aja ngukur nikmatmu karo nikmate wong liya. Uripe engko gen ayem pun ngono. Nek iki omahe ngendi to, Bu? Kancamu iki. Tiap hari minum. Omahe ngendi wi? Oh Jember. Nyapa cek ngombe jajal wi takono sitok sik ya. Kepengen ora? Sitok til iki lho. Gek wis. Aduh tak cecek Mang Bu. Sitok kuwi amplope isik kok iki. Hudatama. Carunge ya isik kok. Nggawa sak kontainer kok. Salam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Pak Mujiono, Rumahnya? Jember. Jember. Sing nate sampean mriku Lah mriki numpak apa? sepeda, Bos. Sepeda motor. Nggih. Jadi setiap pengajian saya ikut nganu. Insyaallah kula tumut, Gus. Kemana-mana ikut. Nah, niku ten penjaringan barang niku. Oh, terus biasanya minum, mendem, Insyaallah mboten malih. mboten malih. Biasanya ngombene apa? Arbal. Arbari apa? Masalah. Nyapo awal mulane kok mendem nyapa? Insyaallah damel jamu, Gus. Oh, tinggi jamu. Mboten mendem terus. Heeh, wis mengke Insyaallah. tapi engko nek wis sadar salat, ngoten nggih? Nggih, tetep salat insyaallah. Tetep salat. Dasar, Gus. Ket alit to mendem. Ini mulai SMP, Gus. Jadi dodol gendera gambare Gus Ikdam. Insyaallah niki Gus niki Lah, mau nggih. pajeng setunggal, Gus. Jadi nggih dodol gendera gambare Gus Ikdam. Regane pira sita? Iki sekawan dosa. Engko nek wis oleh dhuwit nggih mendem. Mboten insyaallah mboten. Lumayan wajahe Gus Ikdam kena nggih urun. Duh. Aku kurang penak piye, he? Dodol gendera gambarku oleh hasil tuku arbar jenenge. Arbal. Piye? Oh, arbar. Arab Bali, Gus. Oh, heeh, sesuk ganti banyu putih. Insyaallah nggih, Gus. Ditambani banyu keran masjid. Dikulinakne kuwi ya. Paringi barokah mawon. Nggih, pun mugi-mugi tambah sae nggih Pak sinten wau? Amin, Pak Mujiono. Pun Rabi. Oh, sampun, Gus. Putrane Ada pinten? putu kula. Pun duwe putu. Putu setunggal. Ora ngombene krana frustasi apa krana Mboten, nyawa? mboten. Ya pancen kebiasaan. Kebiasaan. Insyaallah. Bendina disuda. Cara mamane kan bendina to. Nggih. Disuda sik seminggu karek loro apa pisan. Amin, amin. Ngoten nggih kula dongakne nggih. Amin. Nggih, iki tak kei banyu deganku iki gendang waras. Amin, amin. Nyo Bu, jikoken Bu, nggih kancamu. Apa wonge kon rene Bu? Tak umbenane dhewe. Iki mang ya wis ngombe. Mantun. Mantun niki. Mantun piye? Iki mang mantun ngombe. Biyo, diombe lingguh teng mriko dintekne. Nyo iki sangoni Bu. Niki sing sitok amplope diwehne kribo kae kancane. Ngene wis, tak lebokne ngene. Iki sitoke kribo nika. Ya, awakmu aja ngombe lho, Bu. Heeh, iki tuturana kancamu, Bu. Nggih barokah. Lah mendem ya cek ngerti barokah barang iki. Budrek aku ya. Heeh, wis lho, deganku ning ndi? Entek. Oh ya wis, heeh, diombe. Iki wong sakmene mbane sing tak kei degan mek iki tok lho. Wis lah ra mendem kok ngono. Aja wongku malih kabeh wong mendem kene entuk deganku. Heeh, pun dadi dodol gendera gambarku barno wonge arbar. Duh, pusing anjen yo wong irna-irna nggih. Wis muga-muga kabeh sehat, selamat nggih. Sing rong apik muga-muga ndang apik. Sing anu iki mang lali non muslim Cina ngono eneke, ora enek ya. Wong apik biyen lakoni Cina. Napa? Ya, di masjid, siap. Kapan? Oh sekarang. Saya UMKM arep ngeki apa iki? Ya, cepet selak malam. Wes, hati-hati lho ning jero enek duwite. Dari Wah, gendera gambarku ngono kuwi 40. Lumayan ya. Tapi ra apa-apa, rupaku ngrejekeni wong. Ndi, ayo UMKM masih lama toh? Diparingi jamaah. Wo, kula dikeki UMKM, isine apa iki? Bakso. Madu, susu. Oke, engko tak go mulih he. Wis krana wis wengi. Yo, bareng-bareng kabeh gen rezekine lancar, umure barokah, maca sholawat nariyah ya. Mari salat nariyah, maca salat ashil, gen didohne saka musibah lan bala, didohne saka hasud, iri dengki sembarang kalir. Mari iki maca tasbih, subhanallah ila akhirih nggih. Mari maca tasbih, maca donga sapu jagat.
Ngoten nggih. Napa, Pak? Oh niki sing maringi UMKM, matur suwun Bu sinten? Bu Eka, nggih, matur suwun nggih. Nggih, keranten pun dalu pun langsung selawatan mesakne jamaah nggih. Nggih. Nggih, pun. Nggih, matur suwun Bu Eka, matur suwun nggih. UMKM masjid, nggih mugi-mugi tambah barokah. Nggih, ngapunten pun dalu masalahe. Nggih, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunadu ونفسي بعاداتي كل معلوم لرم اللهم صل صلاة كاملة وسلم تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخاتم ويستسقى القمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بأعداد كل معلوم اللهم صل على سيدنا محمد وأشهد الظالمين بالظالمين اللهم صل على سيدنا محمد وأشهد الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على Muhammad وأشهد الظالمين اللهم صل على محمد وأشهد الظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان الله والحمد لله ولا إله Ya Allah. ولا حول ولا قوة
إلا بالله العلي العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله ولا حول ولا قوة إلا بالله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة Dan mari kita sedaya kesaenan dunia akhirat ya Allah. Sarap-sarap. وقنا عذاب ربنا آتنا وفي الآخرة وقنا عذاب النار. Monggo sareng-sareng nyuwun ngapunten dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kita maos ilahilas, maos istighfar, digetuni dosa-dosa nggih. Mugi-mugi ae dhewe kabeh entuk maghfirah saking Allah Subhanahu wa taala.